Mula tetembangan jong sira gawe seneng. Ya. Nyuwun ayo guyu. Ya, sing nembang sapa? Kowe nganggo dibawani Mbak Ayu Purwarestari. Ya. Main jumeneng terus. Ya alon-alon. Lagi mbobot. Ah iya. Yo, tata. Ya. Alon rasakan susu-susu. Ya, sare. Kangge nganu nggih. Apa? Kangge napa niku catetan? Loh, andang ora apal to? Biasane ora apal to kae? Amin catetan guyuhe kok dicatet. Anggere hahaha ngono iku wis. Nek cara saiki ya nek guyu ki WK. Bak ngono. Kan beda. Ah iya. Ya coba. Aja sak kuyo aja lamis. Aja so ngalamun iki gampang dang slupi. Iya. Tenan. Nggone kowe gampang ngalamun pikiranmu tekan ndi-ndi, sukma demit sing do kekalanganmu slep ngono wae. Ngeri. Aja Aja ngoyor, ngoyo. Ngoyor mah ngoyo. Ngoyor. mundak gelis. Jembar. Napa guyu ki marahi jembar? Aku ora ngerti teruse mulane aku ki ngawur Aja ndak gelis apa? Oh, kuwi ngandel ora? Ndak gelis pitung. Wah, pikun. Pikun ya apa? Pitik jengkol wong mlacat kuwi. Pikun ki tuwa. Sampun pikun, ngono kae sampun tuwa. Wah, ku pitung. Pitung ora. Taber. Tablete sapa to? Tabet. Riya. Sabar. Sare. Mawas diri. Tekekmu kok wis ora banter, Gong. Mawawan pentas kok adake. Iki gerok iki. Biasane anggar streaming ki ana tekek, srone ora jamak-jamak iki kok mau kok ming lirih tekek. Mawawan takon pentas dhewe bengok-bengok. Mudyar saiki ra iso nyuwara saiki. Mesakake. Apokmu kapan? Kewajiban kudu rampung. Neno. Ada? Nggih. Ya. Yen wis klakon guyon mata. Ya. Ya.
Iki lagu menandakan kegembiraan, Truk. Iya. Nggo ngapa to sedih? Nggo ngapa to susah? Susah ki malah marahi penyakit, sedih marahi penyakit. Mula ayo guyu. Awi jenenge ngece kuwi. Nek apa-apa ki nek ora ana sebabe ora iso guyu lho, Reng. Guyu ki ana kadangkala ana pirang-pirang werna. Guyu kok ana pirang-pirang. Lho, ana pirang-pirang werna. Ana wong guyu ming ha. Ngono kuwi ora guyu, ning ming gayengke. Ha ta. Kancane gandeng do bengok kabeh dhewe muni ha, ning jane ora ana apa-apa. Kuwi iso diarani guyu, iso diarani pelecehan. Penghinaan. Oh, ngono ya. Heeh. Ana sing guyu ming ha ha, ngono ya ana. Ana sing guyu nganti kok kekel kae ya ana. Ana sing nganti watuk nganti arep mati ya ana. Ha iya, kuwi ana nganti aku guyu tenan, sing menguatkan timun ya ning kono kuwi. Imun, imun. Ha iya.